Mikir iki Pak aturne. Nggih. Nah, ngisih karo Mbak Kakung nggih saking mriki lho Oh, ngaten nggih. Nggih. Karo wong tuweke salim. Salim. Saking dalem Mbak Kakung. Cahayu. Nggih, Kene lungguh kene sik. Nggih. Cek anu bocahku tak kon lungguh dhisik Pak. Nggih. Ngapunten. Ngapunten wong niki pancen ucah ra genah kabeh asline tak lupukne wong. Ben delosor dek kono. Nggih bicange sugeng dalu. Iki sugeng dalu. Nggih. Menghibur masyarakat Depeh Doplang khususnya. Nggih. Mugi ayem tentrem selaminipun. Nggih. Nggih. Iya, Nduk. Pripun pawartosi Ya panjenengan Mbak alhamdulillah Nduk, Kakung? kakunge tetep sehat walafiat. Alhamdulillah. Lancar kene iki wau. Iya sebagian lancar, sebagian rotok mampet. Mampet. Iya. Napa nih, Kong? Lah ya mbuh Mas Darwi apa ya mampet iki. Heeh. Aku nek manajer lintang neng kene aku kakak. Iya nek cah musik sesuk manajer dalang karo manajer sinden. Gacekane. Jangkrik aja bule wae bocahku dhewe to tang. Sinten? Itu aku ora tak doi. Enggak sesuk tak didoi. Bocah ya neng kene ya teko. Pundi lho? Wis to. Sapa to wonge jane? Dan saya bujange Nggih, nggih. niki wau wonten titipan salam saking Bapak Panitia khususnya dateng Abah Haji Wahono Nggih. nyuwun request lagu nggih menika Bobo Caping Gunung minggahipun teng Jula-Juli. Oh mekaten. Nggih. Nderekaken. Nggih, sing kowe glathuk-glathuk sing kepethuk. Ngoten. Heeh. Bobo Caping Gunung ayo. Oh nggih. Ayo dijenggleng ne, Lur. Sing jenengan jenengan nggih, Kong. Yo kading kala. Heeh. Ter rada mari ngantuk. Kasmure rada ngantuk. Yuk, dados. Saben bengi nyawa Wah, Kakung rumiyin nggih seniman nggih. Nggih, Bu, cuma rada ngene iki ya sak rada iwaya. Kakung yuswa pinten ta Kakung? Kok tasik tuwinak ning jengleng jenengan? 72. Wah, 72. Kelahiran 53. 53. Alhamdulillah. Bocange nun sewu lho. Injih. Iki ya musuh putu dadi tok riko. Aku mejane gak ngene iki. Wis pas tapi kurang pas. Gandengane jenengan Darsini wau wangune. Ya, sak kelase. Dadi lek musuh putu iki carane kurang dokon. Cara wong daharan ora tek dokon. Rada riko saiki. Ya wis gak apa-apa. Ayo ndak lanjut. Yen memajang amung karo jana ngar kone lho Kong kok ngliyeng to Kong? Aku iki mumet lek dijenglengne iki. Peh. Lah napa? Ya las mbok kelingan jamane. Koyoke kumat. Sejene ono kelingan mbahmu Putri dhisik cek awal pertama. Walah, pripun, Zaman isih Kong? malam pertama ya ngono kuwi lho nduk dhisik. Ngliyeng-ngliyeng ngoten Iki yang nggih. ora tak mumet ngono. Iki mek nuruti Abah Wahono, mengko ora dituruti potong bayarane ngono lho bocane. Anjir. Abah Wahono tasih nenggani Kong? Iya. Ah, nggih. Mangga. Yuk. Kembang wae weton golane mantep lho Kong. Alah ya mek kene rokne mbahmu Putri biyen kok. Lha nate ngaten. Iya mbahmu Putri lek ora digoyang ya ngono ki terus tak terokne. Kayang Kong. Heeh, oke. Pacita
Entek. Ya. Panas hutan piye mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet. Yuk. Oh. Sudan, hutan panas saling aling. Lek jengkoke dhisik. Leng. Aleleleleleleng. Ayo. Cepet gunung. Oh. Det. Dadi kong. Tasik sanggup Kakung? Yo, kendang ana ca. Prip. Cek. Ha Iki dudu Victor ya, aku dikira Victor. Kon kapral. Hop. Niki sarehne sampun kathah yuswane. Yes, dadi rada mengkis-mengkis. Aku ngerti lenjur kiat lho. Kong. Kula Anu kok Dek Cahayu. Kairo. Dalem. Sak kakung ki padha karo bapakku. Dadi intine mung seneng atine. Leresangan. Kelegan ngoten. Nggih leresangan. Yo, lanjut. Yuk. Nadian wadon sarta lanang. Loyo kok. Lemes. Lemes. Ya wis katisuk dadi kesel. Heeh. Ino dikuatne, Cah. mane banyu Iki wong jane bujange asline iki cara sepeda motorno rime selong. Lah kudune lek nang jula-juli mejek separuh mang dadi terganggu. Oh, kata. Panjenengan ki saged jula-juli kok. Lah ya iso to, kowe godangi jula-juli ya. Cobi ta kok. Ceko, Cok. Ceko. Waduh. Yo, ayo ngapa? Jula-juli riyen mawon. Ayo Ceko. So. Ayo kok. Iki menika lodrok iki pon langking kusuma. Mau anteke ora iso pas. Para sederek kula sedaya jalar estri anom lan tuwa. Pumpung sik urip dulur ayo padha elinga salat 5 waktu padha lakonono. Pumpung sik urip lur cahayu akeh selawate. Tekak lora ndase ireng wong wis tuwek kok iso ngareng. Yo.
pangat somo iki jamane bos maju musuh masyarakat do plangan ayo podo bersatu boleh nyambut gawe ojo gampang krusa-krusu mundak nimbulno barang tukar lan patu apa maneh wong sing rawuh bapak lurah wong lek nyambut gawe ora ngono maya karo masyarakate ora gampang gelisah dusun darungan muga-muga gemaripan ayo manut pituture bapak guru uga dieman uga digugulan titiru rumah tanggane dulur aja sok gampang tukaran patu mulakmu anak kabeh padha meset lan guyu eman-eman wong sing deman putuku sing ayu ayo didandune cok yo so yo Ayo kok iki piye lah iki piye bocah ayu lak putu-putuku dhewe wong lek nyinden laris wae muga-muga kena nggih sangu lak sekolahe amin la elo sabone dipangan ular la elo lek putu aja ngaku-ngaku pinter iki ana bukan gendar boleh nabuh bumbunge ya dijejer-jejer boleh nabuh sing modern rada bater karane cilik dase jeber apa maneh lak jenenge slentem wong nabuh ora duwe guna boleh nabuh ya mek gur ngalem karane cilik dawa dase sageger Soting. apa maneh jenenge Pak Soting Oh, soting. wong sing dinjeng bener yo penting wonge gedhe dhuwur rambuté kriting wetenge gedhi kaya ubat cacing iya lho Nduk Matur sembah nuwun. Kakung. Sae sanget kok. Wonten malih kok. jenenge Asta. Asta. Jumlahe loro dawane padha. Padha. Wong sing tengen tingge muluk sego, barang sing kiwa tingge apa-apa kena. Iya ta? Lah ya ta, Nduk? Leres kok. Iya bener ta? Apa-apa Iki kena. ngono lah jenenge grana. Grana. Jumlahe loro bolongane padha. Kading kala nimbulne perkara lek tinggi ngok bojone kanca ya ta bener ora diomong ya akeh Nggih. iya ta Dibacotne capek gununge. iya iki ngono lah jenenge Pak Dalang Alah wis ora usah. wong sing tidak mek debok karo wayang Leres kok. iya ta bener ta Bener. Lek nyabetne wayang tangane ndaplang lek sikile jikang ngutahno wedang bener ora Leres tau Pak Dalang. ya iya Nggih, matur sembah nuwun Kakung, dibacotne Matur capek sembah nuwun, gunung. Kakung. Iya, capek gunung. Mangke soalé waranggonone tasik Iya. kathah. Nggih to? Nggih. Ah Cahayu, capek gunung. Capek gunung lanjut. Ayo.
gentenan bendang rata. Nggih. Kripik gedang, kripik telo, titik edang, titik Nggih, rata. matur sembah nuwun lho, Kum. Iya iya. Nduk Caping Gunung dilanjut, Nduk. Buka celuk Cahayu. Di zaman saja kok semangat men to sing Senggak. senggak. Oh iya semangat Cahayu. Apa Mas? Cerene wis keturutan sing Jer kelingan
Adikku Cahayu genduk Nggih. lintang Kairo. Wah, Nggih. matur suwun ya Cahayu. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Lenggah sauntara. Nggih. Ah, ganti mbak-mbak iki ya Cahayu. Nggih. Ah, Ning pangapunten saderenge lho, Om. nyapu to ora. Niki mengke keranten besok ujian. Iya, heeh. Dadose mboten saged derekne ngantos Goro-goro. Oh, ora apa-apa Cahayu. Nomor WA-mu piro Cahayu? Emang apa? Wingi kae kan yo wis WA. Oh yo etok-etoke ngono. Oh, lah etok-etoke. Nggih. Kae nomorku simpenan ya Cahayu. Nggih, siap. Aku kawedi ngene iki malah ya. Heeh. Piye? Mboten. Aku gregeten. Lagi kula ajrih lho kalih ibu